Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh pinesepuh mugi aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para alim, para kiai, para ustaz ingkang tansah kula takdimi. Lagu-lagu dumateng panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Mualimin suprabah dumateng sedaya kiai-kiai sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggal bapak setunggal ingkang tansah kula takdimi. Dumateng panjenenganipun Bapak Pangarso Desa, Bapak anak-anak musyawarah, Bapak Kardus, Bapak Sulamin suprabah dumateng sedaya jajaranipun ingkang tansah dahat kinabekten. Dumateng panjenenganipun Bapak Ketua Kariska, Bapak Tri Wahyudi Utomo suprabah dumateng sedaya jajaranipun ingkang tansah kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Ketua Pemuda Dusun Kemenagung suprabah dumateng sedaya Ketua Pemuda Lingkungan RT Tunggal ngantos RT Sekawan ingkang tansah kula hormati ugi. Suprabah dumateng sedaya jamaah mujahadah malam Selasa Kliwon ingkang tansah kula hormati ugi. Hamurwani anggen kula matur semoga lan rumiyin tansah kula dherekaken anggujaken ras puja dan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, karomatan, taufik serta hidayahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kakiting wonten wekdal dalem menika kita sedaya saged kempal manunggal wonten menika majelis kanthi wilujeng wonten manggihalangan satunggal punapa-punapa. Pramila kalih menika semoga kita ikraraken kanthi wawasan hamdalah sesarengan bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat sinar salam mugi tansah kunjuk katur wonten ngarsa junjungan kita Baginda Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya antu-antu syafaatipun wiwit donya ngantos yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Ing salajengipun teng mriki kula minangka pranata adicara badhe angaturaken urut-urutaning lampahing adicara ing wonten wekdal dalu punika. Minangka berwakaning adicara nggih punika pambuka. Adicara ingkang nomor kalih nggih sambutan. Adicara ingkang nomor 3 mujahadah. Adicara ingkang nomor 9 nggih sumene utawi istirahat kalajengaken adicara lain-lain. Adicara ingkang nomor 10 nggih doa utawi panutup. Mangkatan menggah urut-urutaning lampahing adicara wonten ing wekdal dalu punika lan ngiwiti wekdal ingkang sampun sawetawis dalu. Semoga adicara wonten ing wekdal dalu punika kita bikak kanthi wawasan umul kitab. Semoga kula dherekaken liringai sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tidak mugi-mugi kanthi wawasan umul kitab kala wau adicara wonten ing wekdal dalem menika saged pinaringan kelancaran boten manggihalangan satunggal punapa-punapa. Amin ya rabbal alamin. Alaja adicara ingkang kalih nggih sambutan ingkang kaping sewisan nggih sambutan saking panitia laksana ingkang badhe kasta dening panjenenganipun Bapak Saronto. Dumateng panjenenganipun wekdal sapanjenengan kula semanggaken. Semoga